Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Rizky Wahyu saking kelas 12 IPS tunggal. Nomor absen 3 Kula badhe nembangaken Serat Udatomo, Pupuk Kinanti, Laras Lendra, Patet Songo, Padha kapisan. Sugeng mirengake. Mongko kanthi ning tumuwuh salami mung awas eling lukitaning alam dadi wiryaning dumati supartinir ing sangsaya yeku pangreksaning urip. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.